Kono. Mingkar mingkur rengu Dibacutke tembange gareng ndur udut ngopi. Kok penak men? Aku susah dadi MC ya. Urip iki goleki penake kok. Ana wong urip arep golek sing angel. Iya. Perasaan. Itu apa toh? Nggekku kok kono teko udut. Oh, duwe Suryana ditokno yo gero. Ben kancane ra njaluk, kancane dhewe-dhewe kok. Asem. Kowe kare ro strategiku. Roh aku ki lho, Mas. Aku sajoke gol. Pengerti yo lanang. Yoga yo ora ana sing njaluk rokok kuwi ora ana. Tapi percaya apa ora wong lanang luwih becik ra duwe rek apa ra duwe rokok? Ya luwih becik gak duwe. Kamangka larang ndi? Larang rokok. Lah iya nyapa nek wong ngono ke kelangan rek kok kaya kelangan bojo. Ya jelas soalnya eneng rokok gak eneng reke. Bojone kaya jadi bojone kaya rek. Wah, asem. Kowe kate ro nek bojoku kaya rek. Tenan kok dijarak ro saidik ngene kaya rek lho. Jet koru ngono to, Mas. Saiki sak kental wis. Saiki sak kental alhamdulillah kita lho. Aku tandasmu iki beri-beri kok. Amit-amit. Nek wis mari. Lajeng nggih, Mas. Yo. Nadyan aku bocah gunung. Dadi lakon
Aku nyapa kok ngetokne langgam iki. Karo. Aku ngetokne langgam angel-angel sing ngendang lho. Oh. Sewebel lagi ya. Perkara soal sing ngendang. Wis mosok atasane petis manis kuwi lho. Aku ora runggone. Oh, lah tanah kowe sik perawan ora Iya, runggone. lali. Kowe kan sebel to? Sebel. Aku ekspreku sebel ya ngene. Titip rokok. Rako berudut. Jare mudut yo gak apa-apa wis to. Cepak-cepak natak rekne ngono. Lho, lah kok diramake. Oh ya rokok karek sak ler ae lho, kok gowo sak adahe iki yo nyapa. Mulane sak tak titipne iki mergo karek sak ler. Wis terasa joget aku ora mbok jogeti ra apa-apa, wis kula sampe nak nih. Tapi aku bayar 50. Oh, cah bayaran. 50 teh. Iya. Wis saiki yo butuhe yo. Iya engko tak ngenekne. Hah? Anu, engko tak bayari. Tak bayari. Aja peh aku perawan terus wis sia-sia nek. Iya, iya. Masamu aku mau. Allah. Oh ya gelem wae kowe. Lanjut. Apa kowe rake? Yo yo. Gak apa-apa. Ngepas nih. Oh Aku ngepas. kasih arep modal ludile ra sempat. Wah. Ngepas nih. Kowe engke lan nyanyi nembang kuwi sepaneng ngepasne Rama. Tekanan aku, Mas. Lah. Aku bacanku mbok wae arep pola kaya apa to? Paribasane gelunganku mbok uculi lah. Aku ki meneng ae tetep. Masa le? Apa mesti ngendang apa? Wis ngendange nyapa? Ojo. Ojo. Percaya apa ora iki musuhku ya, Mas. Kuwi musuhmu tapi iki. Ndak bali wae bojomu Mas tak Herman terni. iki. Kuwi musuhmu to nek Mas Herman iki.
Iki tukang ngundakne regoku iki. Masa iya? Iki. Sak Jawa Timur yo live streaming channel Surya Chandra. Liya-liyane kuwi akhire aku dengek mben kon ngono kuwi. Viral, Mas. Mundak. Viral. Bayarku mundak. Mundak viral. 12.000. Oh, alhamdulillah. Timbang 7,5. Iso to timbangan 12.000 wis. Lah aku mbasa viral malah regoku medun ya. Kok iso lho? Seko Surya Chandra iki tau ngono lho, konten FYP karo Surya Chandra. Bayaranku mamdun. Oh, viral. Bagi wong-wong kuwi ngono lho, Mas. Asem. Oh, Bukan viral. semuanya yang viral itu bisa mengundakkan rego. Tergantung kita yang menyikapi. Wah. Nah, coba gaya-gaya ngomong ya kendangane. Wis aku kata-kata. Nun sewu Mas Irman. Nggih nek sing nembang puri pun digenggek. Apa iki? Nggih. Digekekne. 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 Aku suaraku tak cepetne no. Tak Kok kok juru sularku lho. Wis digenggekne. Gaek-gaeke. Yo omongke kalem ae penting genah ngono. Saka kesusumu genggek-genggek. Sane. Kok kuwi? Menang aku mikir banter iki, menang. Yo. Karek bare aku tak kei udut ya. Pasno ya, aku tak kei udut tenan. Iya. Apa kowe ra bojone iki ya ora ya. Ora no. Karepe ben nek wirange ben aku dhewe ngene. Oh iya, ora kok ngono. Pancen Mas Irman ki sak Jawa Timur, Jawa Tengah, ora ana sing dideni tapi lucu. Kok iso? Karo bojone dipleroki lho, entek doyone. Lah wedake nek turu njuk kelon sapa?